di Jaya Production Profesional Audio mantap. YSA Music Jangkut Original Java Indonesia. ZSA Official terima kasih. Dan bagus banget semua aja orang kita matur suwun. Ada Mita Arsita. Cantik sekali. Keluarga besar Ayah Ahmad Asrari Nembah Nuwun. Ayo. Dek, aku penasaran. Apa tak ya? Apa ya tenan kowe dodolan jajan? Nyawa kowe sing bakal jajan. Mesti wae jajanmu ya enak tenan. Mas kuwi pancen pengen Iya. tapi kok kari siji jenenge jemblem. Jemblem. Jemblemku jemblemi sopan. Tak emang masih wong padha. Jemblemku super kabeh wong padha ngiler. Aku yo ngiler ya. Jemblemku super kabeh wong padha ngiler. Request tamu undangan tercinta Nyedal Jemblem bareng Mita Arsita cantik. Sawer toh. Yo. Saikine aku kepikiran so kapan ison ngicipi jemblemu. Angen-angen ana bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu. Kaya wong sing ngidam telung wulan. Aku iki sing ngidam jemblemu. Saumpama kudu tuku larang, ora duwe duit wani dodol gerdu. Aku nyidam jemblemu dik. Jemblem sing endi mas? Apa ora ngerti dik? Sing kuwi endi? Apa ora ngerti dik? Pancen ra ngerti. Mbok yo aja bingungi. Iya jemblem sing mbok gembol kuwi mosok bakul jajan gembol jemblem. Gosok tak gak jemblem Jembleme mas. menget-menget cok. Asik. Mbak Mita bakul jemblem. Dodol jemblem. Jembleme. Mbak Mita bakul cantik. YSA artis istimewa. YSA lo iki. Ayo mas, ayo. Dek, aku penasaran. Apa ya tenan kowe bakulan jajan? Nyawa kowe sing bakul jajan. Mesti wae jajanmu ya enak tenan.
Jembleme kari siji tak tukune oleh, Mbak. Anak tunggale. Karena tunggal. Jemblem spesial. Dikredit gak oleh? Ora oleh. Apa maneh diutang? Ayo cok, goyang aja. Ayo. Saiki ne aku kepikiran, sok kapan iso ngicipi jemblemu. Angen-angenku ono bun-bunan, iso tak pangan sadurunge turu. Kaya wong sing idam telung wulan, aku iki sing nyidam jemblemu. Saumpama kudu tuku larang, ora duwe duit iso dodol gerdu. Aku nyidam jemblemu dhewe. Jemblem sing kuwi dhewe. Sing kuwi ngendi? Masa ora ngerti dhewe. Pancen ra ngerti. Kok yo aja bingungi. Iya jemblem sing mbok gembol kuwi, aku nyidam jemblemu dhewe. Jemblem sing endi mah? Jemblem sing kuwi dhewe. Sing kuwi ngendi? Masa ora ngerti dhewe. Pancen ra ngerti. Kok yo aja bingungi. Iya jemblem sing mbok gembol kuwi,